gue Chan. Dio. Berawet tangan. Assalamualaikum. Pagi teman-teman. Jumpa lagi dengan saya ya di channel Senopati Lara. Oke teman-teman, jadi pagi ini tak ajak teman-teman buat menikmati apa ya? Suasana ning desa kuwi, desa Gesung Rejo ya, ning ngene palikku ya. Tiap pagi pokoke ning kene wedangan saya lho, sebelum beraktivitas sih penting wedangan bareng-bareng jos pokoke iki. Nah, pacitane sendiri ya, tempe goreng, bakwan pokoke sak enake. Sing penting jos. Oke. Pokoknya dirasake bareng-bareng ya lur, wis sembuh keadaane, sing penting asik tur gayeng. Oke, sip. Wedangan jos. Nah, ini asline iku padha karo sing sing siji. Oh, sing kae, ngerteni kae. Sing kae. Kalau lek kuwi sing kae tak sing ngereni kae. Iya. Kae kan ngerak, tapi ora kena ketus rene. Iya. Iya. Baru ora Bang terus nempel kabel gede lho. Timbah bayangan edere ya. Aku dene untuk undangan raya, undangan vaksin. Ini betul ana apa lho nang? Masalah ini. Bebas sik memang. Anu. Kulo iki malah wedi isu nek kita kan ndi. Kalau dhewe iki gorseng 45 ke atas. Oh, lakene 60 ke atas. Lah aku 45 ke atas. Urut nang berarti. 45 ke atas. Jadi tak data kan jelek tambah 45 ke atas. Tapi ini suara arah sama lu buang. Baru wedangan ke Makaryo, Pak Teku Makaryo. Alhamdulillah, rezeki lancar berkah ya lur. Ini dhewe sing ngene. Dikai mimik sik lho. Jering jos jan. Itu aning
Ini halus suara nih. Nah, enggak. Berakat nih. Total. Ganti blok karo. Halus nih ini channel. Tak jual sih. Hati-hati. Terima kasih, Isa. Terima kasih.